Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula yo nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke perkudurane ra dadi iki ketoke. Ora jajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ambegan swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe ki sithik, cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik nek wangun, Wah. Baladewa kakangku, Baladewa kakangku. Kok munggah kok? Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah marah gelem munggah, nek dinengke mau munggah dhewe. Mbok aku ki wis ra normal paling ya, Tru. Wis kono rembukan. Awara mlesubi. Iki diloske lho sakjane iki. Heeh, wah entasane ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati sawiko diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeg iki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandang ampur Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawangku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Iya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasa omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokan. Kowe modho menyang endi kowe? Kecandala bontot. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu ing Dwarawati rayipun para ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapa pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu ing Dwaraka, Koko Prabu Sri Bathara Kresna gat wasisaning Bathara wayang tur jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi tansah pinanganing kawidadan nering sambi kula sawanipun ing Ngraka ing Mandura. Mangga pundi dada niskala durga mendhak kala sirna. Napa parenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka ing Mandura kunjung sawadga Yayi Aji Ngamarta. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula boten langkung kasekecatna anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Yayi sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Ngraka ing Mandura wonten ing Datlaya Praja Ngamarta dinten sakmangke menika. Yayi Prabu Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya. Katonko siap diatur bukti kalawan pun Kakang murah liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena ndak gegem dadekake jimat prayoga nunggun mulenggah. Yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Buli kakangku aku ngaturake basaku katura.
Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara atur bekti kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat prayoga nunggon mulenggah. Ya Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nadyan kula ingkang rayipun pamadya ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Kadangipun Kakang Janaka tak tampa. Siadi atur bekti kalaupun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pendhingga jimat pariping dayana lengkas santursan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih. Arjuna kaya wis ora kurang prayoga, ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun Kakang negara Ngamarta. Koko Prabu, kula ngatur sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya nek kula sedewa. Wis ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun ndika jimat paripik. Ini kula pun ndika jimat paripik. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya kembar kaya wis ora kurang kepenak. Ya nek kula sedewa kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Praja Ngamarta. Koko Prabu. Sasampunipun kepareng pinarak ingkang langkung sekeca. Ndadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala. Duh Koko Prabu. Upami alit utusan gandhek sak kembaran ageng utusan Ayaka ing Dwarawati bilih iki nenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedya ngrakit Arata Kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji yampianipun ingkang sesalindring Dwarawati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Yayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Namung kula suwun kanthi sanget tata upacara ing kaprajane kepekatan menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Dwarawati. Krana pangraos kula pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta. Tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Dwarawati. Mila sampun ngantos kapenggalih ingkang langkung jlimet wonten telenging penggalih Paduka Yayi Prabu. Ingkang sejatosipun sowanipun ing Raka ing Dwarawati menika badhe wonten wigatos ingkang kula njakaken saha Paduka Yayi Haji Ngamarta. Kadereng tuwin kaselat raos sing manah daya-daya ngawuningani Koko Prabu kepareng mambabaron ingkang sejati. Menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Yayi, wale-wale menapa? Sawanipun ing Raka ing Dwarawati wonten Praja Ngamarta dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandhang ing sinandhang ing Raka ing Dwarawati. Mliking saking menika Yayi dinten sak mangke keparenga suka lilaning penggalih amaring wekdal dhateng Raka ing Dwarawati anggen kula munjuk atur ngersa Paduka Yayi Prabu babakan anggen kula kepengin nyuwun tulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yayi Haji Yayi Puntadewa kadang kula ing Ngamarta Yayi paring dawuh mekaten Koko Prabu kepareng ambabarana dhateng rayi Ngamarta. Yayi wonten timbalan mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten tigang candra tanglengan ing dinten sak mangke menika negari Dwarawati kados nampi melak ing Jawata. Negari Dwarawati kados nampi pegebluk ingkang tumanduk dhateng para kawula sak negari ing Dwarawati kathah sanggaring para kawula inggih sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula mbudidaya mripat dang lampahan Praja ing Dwaraka. Srana ngrawakaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimbana supados nambak rengkaning praja panandhening katindakaken gagar wigar tenantu karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang Raka tumuli nglampahi salenarite sesemek ron raja mola bebantal bata saribak. Nampi sasmitaning Jawata dewa paring dawuh negari Dwarawati saged waluya nirma temah jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka ing Dwarawati Yayi. Nuwun sewu Yayi Haji. Mboten nampa badhe arep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Prabu Kresna babar pisan mboten. Nanging sanget mboten kinten wanci enjing. Yayi Prabu Kresna sampun kepareng rawuh wonten negari Mandura sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula tanjahaken menapa to sababipun dene Yayi Kresna gadhahi sloga ingkang kados mekaten.
terwaca aturipun kadang kula ing Ndorowati. Malah sawanipun wonten negari Mandura anganti dhateng Raka ing Mandura minangka dadi saksi tama anggenipun badhe aturipun Yai Prabu kunjuk paduka Yai Samyaji. Mila mboten nama kula badhe ngetingal-ngetingal kelelabatanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Kresna ingkang saged madhangaken. Pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila terus sanget panyuwunipun Raka ing Ndorowati. Panyuwunipun kadang kula ing Ndoraka menika mugi kalulusna dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan jer Pandhawa mboten badhe supe dhateng labetanipun kadang kula ing Ndorowati namung semantena gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mila Koko Prabu menawi dipun keparengaken kula badhe andangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi. Yai Prabu tumunten ngadangu kadang paduka ingkang sekawan Werkudara. Nggih. Dimas mesti ora usah dadak nganggo ngambali pengendikaning Koko Prabu ing Ndorowati. Siadius midhanget dhewe. Maragake matur monggo penemune Yai Sena kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waliyaning Mrujing Ndorowati, aku ora bakal wegah. Maragake dawono, aku mbok dawuhi munggah gunung medhun jurak yen perlu jegur segara. Aku ora bakal selak waton dadi sarana waliyaning Mrujing Ndorowati. Koko Prabu bebasanipun ingkang rayi kadhewan manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana anggenipun Koko Prabu Ndorowati saged amadhangaken negari Dwaraka. Koko Prabu Yai nakula kepiye? Nggih Koko Prabu najan paribasan kula kadhawan beto barang ingkang awrat mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak namung mastuti dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Amarta. Yai Sedewa kepiye monggo penemune Siadi kula nyuwun pangapunten menawi dipun parengaken radi majeng anggen kula ngabyantur kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ndak keparengake Dimas kadangku ragil marang pun Kakang nun inggih nun amit pasang Kalimantabe tinebene kula dene Demawang Nawang Toang menawi wonten lepatipun ingkang rayi anggenipun ngunjukan kersa paduka Kanjeng Koko Prabu diagung pangaksami. Iya Dimas ora dadi ngopo kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Menawi sangganing para kadang, menawi sangganing para sepuh kadang kula sepuh Kakang Panenggak Panengah. Tuwin kadang kula Kang Mas Nakula sarujuk babagan pustaka Jamus Lima Sada badhe kabaya wonten negari Ndorowati. Namung kula nuwun sewu menawi ingkang rayi raga nggadhahi pemanggih ingkang sanes. Penemune Dimas Sedewa kepiye? Kula nyuwun mapunten. Ngangingi babagan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada menika estunipun boten pusakanipun para Pandhawa piyambak. Menika boten. Namung pustaka Jamus Lima Sada menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta, Koko Prabu. Monggo jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecalan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa, tuwin badhe damel pejaing para Pandhawa menika paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Menawi ngantos pustaka Jamus Lima Sada menika kala wau pun cacahing negari Ngamarta tumunten asta dening Koko Prabu Ndorowati menapa inggih boten badhe kapitunan sangganing para Pandhawa medhaing para kawula Sedewa kula wonten paring dawuh yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada ndak kira pantes sira matur ing kaya mengkono nanging ngelingono yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Koko Prabu Ndorowati paribasan sembaning para Pandhawa. Pandhawa kuwi ngendika seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Koko Prabu Ndorowati. Nanging kena ngopo lah kok dadi aturmu kaya mengkono? Kula nuwun mapunten. Ingkang gadahi kewajiban tumrap pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu Pandhawa namung menika. Nadyan menika Koko Prabu Ndorowati kula nuwun sewu kula pitados Koko Prabu Ndorowati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak. Kados dene kadang werda ingkang sembah sinunggi-sunggi wonten negari Ngamarta. Namung kula nuwun sewu menawi babakan pusaka menika mesinipun Koko Prabu Ndorowati menika boten kenging cawe-cawe. Gusti Sedewa wonten dawuh. Aja ngawuh gawar ngawur. Ucap ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggaling kadangmu tuwa. Mula yen matur ki ditata, digelar, digulung. Aja nganti natoni marang atine liyang. Kula nuwun mapunten Koko Prabu.
matur kula menika ada dasar leres kemawon mboten kok badhe natoni dhateng penggalipun Koko Prabu Ndrawati menika babar pisan mboten. Namung dapur kanthi mawadan leres mergi menapa menawi ngantos pustaka menika mangke oncak. Menika ingkang kapitunan para kawula negari Ngamarta. Ning apa kira-kira kowe mentala nyumurupi marang kanane negara Ndrawati. Mongko kanane negara Ndrawati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati. Yen waluyane Praja Ndrawati iki men nganggo pustaka Jamus Lima Soto. Apa kowe awel grundel maringake ngampil pustaka Jamus Lima Soto? Nuwun sewu. Ingkang dados nalendra wonten negari Ndrawati menika Koko Prabu Kresna. Mongko pustaka Jamus Lima Soto menika kagungan para Pandhawa. Nuwun sewu lho Koko Prabu. Nalendra menika benten kaliyan para kawula. Nalendra menika wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara menika wonten pundhaking Nalendra. Tali kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula. Nuwun pamunten wis sago dadi ratu ora gelem gawe srana supaya negarane tentrem menika kula nuwun sewu. Nganten menika menapa pantes menapa sampun netepi dhateng darmaning ratu tuwin kewajibaning ratu. Wila dalan. Wah, malah nyerwetek gunung mamu. Wangune pancen kowe sengaja nggondhani pustaka Jamus Lima Soto. Mboten perkawis sengaja. Namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sedayanipun supados emut bilih pustaka Jamus Lima Soto menika mboten kenging ngoncat saking negari Ngamarta. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Aku percaya piranganing Pandhawa sing pinter kuwi kowe. Ning dadi wong pinter aja nggo minteri. Dadi wong pinter omong aja seneng kocak, aja seneng peparah. Mengko mundhak kualik kahanane. Nadyan dikaya ngapa Kresna kuwi kadangku tuwa. Yen nganti kowe wani mancahi rembugi Kresna kakangku, padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa, kowe ora kelingan. Wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa. Pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepeteng Kresna madhangake. Kabeh mau kudu mbok petung. Ora watut drangap-drangap drwili kaya grojogan ucapmu. Wah, yen pancen kowe sing ora sarujuk pustaka Jamus Lima Soto digawa dening Kresna kakangku. Cetha lamun sejatine Pandhawa sing dadi kliripe ming Sedewa. Nuwun pamunten Mas. Kula mboten kepengin dados kliripe kadang-kadang kula werda menika mboten babar pisan mboten. Namung estunipun kula nuwun sewu, kadang kula sepuh menika racakipun supe menawi adu aben-ajeng kaliyan tiyang yang sampun labuh dhateng para Pandhawa. Ingkang gumana musik wonten salebetipun penggalipun kadang kula sepuh sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikane wong liya. Kula nuwun sewu. Pandhawa rumiyin mboten tawa. Pandhawa menika mboten nyuwun. Nanging ingkang nyaketi kaliyan para Pandhawa menika nata Ndrawati. Dadi upama nata Ndrawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika, kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa. Sewa, wonten dawuh. Lah aku malah saya dadi nanyak sak dhuwuring tenggal ucapmu. Nadyan pancen benere kaya mengkono, nanging mestine Puntadewa Kyai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecihaning liyan, ora sakarepmu dhewe. Yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca. Nuwun mapunten. Nuwun mapunten. Perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten mboten menapa-menapa nyatanipun menika gegegi dhateng adil lan bener. Dasar kula namung adil kemawon. Sedewa. Wonten dawuh ora sakakean gunung tanpa guna. Kowe wis ngorek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal irang selawase urip. Aku kok gawe sastra wirang ning arepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Nggih, kados pundi? Kowe sarujuk apa ora pustaka Jamus Lima Soto iku asta dening Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Ayo wangsulan. Iya, nyuwun mapunten. Menawi pustaka Jamus Lima Soto dipun asta dening Koko Prabu Ndrawati, kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja. Kowe ora mathuk? Mboten. Monggo Puntadewa kakangku aku Jamprong lan kula wis padha sarujuk. Tegese ming kowe sing ora mathuk. Inggih, kula nyuwun pamunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Nggih, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pamunten mari mangsa kula badal dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi Sedewa. Aku ora sotah ngamarta kanggonan menungsa sing wani karo kadang reda kaya dapurmu. Nggih, nyuwun pamunten. Ayo lunga. Kakang Mas, kula namung ngemutaken dhateng kadang reda. Ora butuh kowe elekake. Pikantuk.
ora ming katundha kaunsak candhak ucake Malah Joko. gawe kaget. Sapengering Koko Prabu iki sowan Ngabyantara Panakawan Petruk kelawan Bagong. Ana wigati apa? Ora kaget timbal ana. Wigatine apa ana kawan padha sowan. Yen pancen sowane becik bar kakangku kudu ngluwi Wibawa Laksana. Nah yen sowane Petruk apa dene Bagong bakal gawe geger dielingake yen to iki nek kedaton. Iya Dimas. Prayoga nunggonmu lungguh. Yo wis ora kurang prayoga. Panakawan Petruk padha raja sapraptanira Panakawan. Nuname pasang Kalimantabe tinedene kula dene dumawahing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat anggen kula mun jatun sok maduka sanata kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur. Kula menika namung kawula, kula menika namung Panakawan. Mila kiranging tata krami, kiranging munggah uga kula nyuwun pangapunten. Ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana Kula pundi nggo jimat paribeh. dayanana ing kasantosan. Prayoga ngonggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayanganing kawidadan niring sambikala. Iya Bagong. Nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok kumepe klambi. Niki teno panas kono terus. Iya. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura. Ya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nggih sangat anggen kawindadosaken jimat. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu iki dudu omahmu. Kedaton iku bak tata krama, nganggo pernatan ora sapenake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi, mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa, kowe panakamaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cacakaning Panakawan, ora sapenakmu dhewe. Ki ngopo ta iki? Kowe iki lho, kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude Nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi. aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki apa? Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kenthang kimpuling lelakon pojok plereteng kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong, Hei, iki Nalendra. wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranatane praja. Wis ngerti. Wah, Jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa ki aku ora klamben ora apa-apa. Tak ora percaya tak. Sinuwun, Piye Bagong? nyun ngapunten kula mboten gawe klambi nggih. Ora apa-apa. Oh. Mendengar apa tidak? Senengane do kaya ngono kuwi. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi sawijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Gatulaya. Arepa wong kere gedibal 17 nek pancen niate apik. Kepengin nyuwun karo Nalendra, diparengake munggah ana ing Gatulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Heeh. Ngono kok omonge ora.
Ya wis ora gelem ngandani ya wis. Ora usah ngandani wong bapak ora tau ngandani kok kowe ngandani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon. Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Podolarjo sapraptamu. Lujeng Den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong. Dalem Rarjo sapraptamu. pengantinipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Petro Bagong Podolarjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Ya, Petro Bagong Nun Raharjo sapraptamu. wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Mriki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni? Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi pira? Padahake ora. Wis Janaka ora dadi ngopo Koko Prabu Kasinggihan. Petro dalem ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bin unteling ron klapa. Apuran tambah bila wonten lepat kula nggih kula munjuk atur Somaduka Sanata. Iya Petro ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuning sinuwun. Sampun wonten bapak lara. Lho. Bapakmu nandang ruga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kecap-ketip ning mboten purun ngendika, mboten purun obah, ming meneng mawon. Sentek ati kula. Ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku ki penemune dhewe. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho, Mergane pekarane bapak gede. Kan ra urane kowe karo aku entuk warisan. Le, ndasmu diklune ra percaya ngene kok. anak kok kaya ngono ora. Wis gak matur. Bapak niku sakit. Oh, kula mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambahke bapak niku kula goleke Brahmana wiku winasis. Sing wong pinter kula kendhampeni karo bapak niku ya wis madal sairing usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula kalih gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-mlekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika. Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Limasada. Bareng ngoten niku nggletak melih. Persis Mr. Bean ya. Heeh. Kok ngerti Mr. Bean barang? Auto TV ya. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo Kasidi. Apa? Kasidi player. VCD kok Kasidi. Seneng ilekmu kowe kok. Profesor di kaset iki. Heeh, APCD. Heeh. Apik terus wah tanggo nyeteli film silat. Mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina. Wos. Ajar ora. Ngaten niku. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngesang Gusti Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi pustaka Jamus Nyang Jimat Limasada pun ngoten mawon cekaos gampil mawon sedyanipun Petro dinten niki sabibaring masiwaken ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka kula Sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Nyang Jimat Limasada nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waliyanipun bapak ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa
Slaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika boten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang boten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa to sababipun kula matur mekaten? Hebanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil dienggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa Nyakrawati mbau dendha diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa boten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon boten tedhak enten Karang Kadempel kula anggep nek Pandhawa nika boten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon kula nyuwun dawuh Petro wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandhang raga nggih lha yo bendina yo nangis teng omah niku bapak wis kaya kunarpa wis ora iso apa-apa bebuang nggih teng kasur nguyuh nggih teng kasur bapakmu nggih kula sing ngresiki kalih kula ora tau wingi dek pas kira ana aku lho Tru ora tau nyejak ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe kowe anak sing kebangetan kok Gong niku lho sinipun terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel Petro dalem aja ngluputke aku ya Petro lah pripun yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka Jamus Kelima Sada dina iki ora ana lho sebabe napa mara gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Daturaya iki apa genep 5 Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Nekula oh kok kurang siji bendaramu Sedewa ora ana kok mboten wonten Petruk tak ketak sirahmu kok kaget aku yen ngapunten ae kaget kula ki yo kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun Gong Ndara Sedewa ora ana lho le nyareke jam pira ora paham saiki tegese ora ana iki ora ana ning Pasewakan ora ana ning Pasewakan lho nanti iki lagi arep tak rembug le wah jan iki kok dadi kanane ha iki nek nganti ora genep 5 Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel bapak mati lho Tru ha iya kanane kaya ngono sik ngenteni Sinun Prabu Darmakusuma mula aku matur karo kowe aku kandha karo sira aja ngluputke aku lah terus kok kanane kaya nganti panjenengan pembarep para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku kok ngluputke sapa Petro nggih sing nundung bendaramu Sedewa apa pun bendaramu Jodipati Ndara Werkudara iya Petro sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora mathuk lan ora cocok merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kaliyan para Pandhawa pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Mamarta yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati bendaramu ora sarujuk tumuli dadi cengkah rembug kelawan bendaramu Jodipati gempung penggaling bendaramu Werkudara tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara ing Amarta merga Sedewa ngukuhi pustaka Jamus Kelima Sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta Petro ngoten to iya Petro ngapa ya Tru meneng mundur ya aku nesu yang mbane kedupak cangkemmu nuwun sewu Gus nuwun sewu Ndara Werkudara Tru piye leres sampeyan nundung Ndara Sedewa iya pancen bener sababe ora manut karo aku apa kudu ditundung nek wong ora manut apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon
Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kali Ndara Puntadewa kali Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa kula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh. Yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwihi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampean nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampean nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejet-kejet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ra omongi, ha. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Limasada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to bapak butuh Pandhawa 5. heeh Monggo nek ra ana siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. ngono ya Heeh. nah terus masalahe kowe nesu Lah ya iki mau. Iki mau. Watis. ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu ya Tru Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa Heeh. mergo Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Limasada Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati betul Ndara Sedewa terus ditunduk mergane wani karo Ndara Werkudara terus Ndara Sedewa lunga heeh lah ya iki nesune nggo nendi Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, heeh iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? bapak mbutuhke obat Obat nggo ngobati matamu kuwi. coba ora kasar cangkeme Aku ki mumet lho gong anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karo kowe karo aku ki wis wong loro e. Nek nesu karo Ndara Werkudara, masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. oke Rasa suluk, rasa suluk. gak suluk barang ora men ketok greget ora maksudmu piye Wer Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. apa to Pustaka Jamus Limasada. pustaka Jamus Limasada Aku nek nganti ku bapak ora kelakon didep Pandhawa 5. Nek bapak cilik lara, gedhe tengane mati, sapa sing tanggung jawab? semangkean kowe mentolo karo Ndara Sedewa Dume Sedewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. semangkean ora Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara Kok ngerti aku? siramu nutupi kok ngono luwih cetha Ratu kok kon mengleng iki lho. ora ana ratu kok kon ngene iki ra ana ngono terus lho Yo. hah aku sing ora trima tantrimane Bagong karo Petruk kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe aku matur nang kersane bapak mengko takon jenggelek aku teko tak lapori Pak Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5 bapak terus muni mergane apa Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara aku njlentreke ngene Pak bapak terus mari ya Tra ya Heeh. bapak mari nesu darahku pancen njaluk dikandhani tenan nesu nang Jodhi mati Panjen bapak war nesu karo aku kon mara. ora wedi ya Tru Liyane. Pamane apa? nek bapak nganti nesu karo sampean bapak ngetokke kekuatane bapak Kekuatane bapakmu apa? apa ya Ambu. Apa kekuatane? Aku ora ngerti kok. yaiku kekuatan lahir lan batin kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. kula ya ora trima
tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki wis batur kok drangap-drangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampe namu dhewe tau naunake. Truk. Padha loro mungsuhe saiki, Truk. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndorowati nambak rengkane perut sing Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Truk, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe Mumpung Sinuwun Ndorowati durung adoh. terus Donya ya, Truk. yo Bekacang. Ngopo kok tingak-tinguk arep ngopo? Kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mbak boten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake merang sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk. Ya bang, aku ya ora ngerti. aku ade kok klepat lunga. Ayo kan men. Ketok gayeng e. Oh, gunung atos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Ndorowati iki biasane nek tinggane ndi-ndi ngasta kreta. Heeh. Titiane Sinuwun Ndorowati iki kreta Kyai Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki. Ya. Ayo kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki, Truk. Ha tak iki lho, Pak Tipak Ban iki lho. Heeh. Tak turut e. Ya. Hati-hati lho, Gong. Udu Pak Truk. Udu. Wong gawa botol. Ah mesti kaya Wah, wis. Ning mesti ketok ora adol, Truk. Wong aku ki mau kaya sliringan kok ning Amarta. ayo. Piye kok? Sik, Truk. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Truk? Dilek ana sik. Apa Gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik kok piye? Ya. Timbalan ana dawuh apa, Pakde? Waktu dina iki aku wis nyuwuni diparilahi wong atuamu ya kuwi adhiku Jodipati. Supaya yang wigati nglumpukake kelawan anak-anak Jodipati Gatotkaca Antarjala Antasena. Ingkang wigati bakal ndak kongkon supaya mlapat sarta nungka playune Petruk karo Bagong. Liripun kados pundi dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten. Wonten paridamel menapa wong Prabu dene Paduka paring dawuh mekaten. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Waktu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake Kyai Prabu Ndorowati. Ing nalika semana rawuh ning Praja Ngamarta kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada. Kacarita Praja Ndorowati ketapan pegeblok akeh para kawuleng esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya. Mongko bisane paluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima Sada. Malah iki mau meh wae dadi geger ana ing Kedaton Negara Ngamarta. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten. Ngerti yo? Yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep 5. Lho. Pandhawa mboten jangkep gangsal. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal kados pundi Wa Prabu? Sik Pakde, Pandhawa kok ora genep 5 ki ana apa? Antasena piye? Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep 5 kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, apa? Pandhawa kok ora genep 5 ki ngopo? Pancen bener ngendikane padimu Mandura. Pandhawa ora genep 5. Terus pamanmu Mbira Tawu tak tundung lunga. Mak Cilik Sediwa. Ya. Dasare wani nyentulan rembuge bapakmu Jodipati. Kok nyentulan rembuge bapak Jodipati ngrebuk perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima Sada kabeh wis arujuk. Barep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha mathuk lan rumaja. Ya ming mak cilikmu
Sedewa ingkang kekagian gunung tanpa guna. Ora sarujuk lan ora mathuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong dening Kresna. Nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sedewa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodiwati. Kowe ngerti watake bapakmu? Aku yang dicetulani rembug karo sapa wae. Mesti ora bakal tak anggap gedene mesti bakal tak tundung lunga. Mula ora ngomongake nadyan kuwi makmu cilik dhewe. Yen pancen wani karo bapakmu, mesti tak tundung lunga. Oh sik, perkarane aku tak takon. Mak Sedewa tak tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak iki perkarane apa? Sing dirembug apa? Mak cilikmu Sedewa ora sarujuk pustaka Jamus Lima Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sedewa ora ngerti yen Kresna iki gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti males kabeciane nata Ndrawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap atur Sedewa mau luput. Lah kok sik pustaka Jamus Lima Sada digawa ning Ndrawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Ndrawati ke Taman Pegebluk. Terus mak cilik ora entuk. Yo. Pak, apa? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Kaya aja ngewangi makmu cilik, apa kowe kelakon gatot tak tundung. Aku rasa tak tundung aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe, wis tak percaya to? Wah, Antasena, piye Pakde? Pamanmu Sedewa pancen luput, kosek nek didelok tata lair pancen luput. Nek ditonton saka batin urung karoan luput. Lho, dasarmu apa urung karo luput? Dasare Mak Sedewa kowe nuwun sewu, arep Pandhawa Lima cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing digdaya dhewe nek miturut aku paningale cetha dhewe kerep nggunakake permana jati iki Mak Sedewa. Mula Mak Sedewa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Lima Sada digawa ning negara Ndrawati mung didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal ki apik-apik dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula Mak Sedewa nggone gondhele pustaka Jamus Lima Sada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese makmu Sedewa ki ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna. Ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik, apike ditonton sik. Pancen Mak Sedewamu mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndrawati ke Taman Pegebluk tenan. Nek ora, ayo pustaka Jamus Lima Sada wis kepacut digawa sinuwun Ndrawati. Mongko Ndrawati ora ke Taman Pegebluk, gedhe-gedhene ana panyokra bawane Mak Sedewa. Yen nata Ndrawati iki dudu nata Ndrawati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndrawati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggalih Mak Sedewa. Antasena. Lah kok dadi kowe malah ngarani Nyai Prabu Kresna dudu Nyai Prabu Ndrawati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong membo-membo. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Ndrawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Apa Pakde? Apa Bapak? Iya, nek do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa kuwi apes jurite, Pandhawa ora ndek kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngeranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Oh, kuwi senengane ya grusah-grusuh. Anggere nesu terus minggat, anggere nesu minggat. Mbok yo mikir, Mak Sedewa ki ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae iki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak ki gunake okol, ning ora tau gunake akal. Ning Mak Sedewa kae gunake akal, ora tau gunake okol. Okol iki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Ha, terus Semar loro. Lho, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh. Pandhawa 5 ngundi pustaka Jamus Lima Sada kudu tekan Karang Kadempel.
Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus 5 Sada rawuh ning Karangkadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus 5 Sada wis diasta dening Yayi Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yayi Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus 5 Sada. Galungkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambandir Gantara, sing banter nggonmu ngambandir Gantara. Bagong karo Petruk koyan yen maning wani gawe lara ning Prabu Kresna. Mangsa berontak paring pun Bawasesa dina iki. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit. Bu. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watake Antasena Pakdhe. Jane perkara iki iso dirembuk sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yayi Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya butuh. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus 5 Sada ning Karangkadempel. Semar lara, kakekne Semar lara. Mongko kembange wong lara ki tekaning pati. Nek nganti Semar ora ana sapa sing kerangan? Tak takon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ming grubyuk rono ora nganggo akal. Kae ngono sing mburi kae. Ngopo? Cendasmu karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sone iki aja nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentala karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari lelara ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndoke Semar. Lah. Wah, wis parah iki ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho ning nyuwun ngampuk. Aku dhewe ya bingung lha aku dadak mampir ndelok limbukan barang. Wis ado le mlayu. Apik. Aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho apa? Gembos Asmara. Gubuk. Wah, tuh gembos to? Tak kira nek Gembos Asmara, nek Gubuk Asmara ki ora nggo gembos. Oh. Saedan. Ha iki terus arek dilar goleki. Wah, cilaka iki. Piye ya, Kong? Embo. Kok ning Darawati wae yo. Jujuk Darawati. Nek ning Darawati ngrekoso. Ngrekasane Darawati ana Ndara Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinum Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus 5 Sada, mungsuhe Ndara Sencaki. Waduh. Mutar ya? Mulih wae po. Weh, mulih kok nek diomong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka Jamus 5 Sada ora rawuh ning Karangkadempel, terus mripate putih kabeh piye? Sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah, iku sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamus 5 Sada ya iso tekan Karangkadempel, Pandhawa 5 ya iso tekan Karangkadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga, ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, terus nek nganti ngerti Sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye lho. Ora ngerti aja to? Pak jana angel ya kok. Bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh kisor, lungguh kuarak tuh. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon karo Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gendro iki ayo. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Kang. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa?
aja duwe panyakara bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki kaya mak traktat to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon dara Werkudara. Maune iya. Terus sampean ragu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget kok kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong aja sembuang sing kuno-kuno. Ya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Gaca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang karo kanca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adikku Yai Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngoten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Seto sabar to. Aku kok terat kowe ngarep, Tru. Iya. Dadi nek kena kowe sike. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura, aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene bae. Kowe nek perang karo Kakang Gaca wani ra? Ambok modar nek wani. Hari kon ku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedera canggas lha kula diklucuk. Modar kula. Nek Bagong mungsuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani, Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garukaca ki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Isih cilik kuwi. Ha iso nek iki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki engko do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene bae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah rasa kowe mengarep tok nggo ambles bumi nyolongi telo-telo to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak kaca. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya Kakang Garukaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet tambekan kok mburi metu. Wih, dian pirang sasi Tru ora bebuang kowe. Kok batang ngamburi. Wah, mak sentup sak bis mambu kabeh. Nggo namun nek. Kabeh mambu kabeh iki nggo namun. Niat pancen tak uja ya. Wis ngampet tambegan. Nggih. Wis. Mpun apa? Wis. Woi. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis nggaya ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene. Nggih. Tunggu dhuwur kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora sabasa karo aku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Garukaca tengok dhuwur. Kakang Garukaca. Apa kok dadak jeblok bane? Garukaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru. Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Garukaca gadhahipun Kakang Dimas Antasena napa Kang? Kurang gedhe. Hah? Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki wong Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antasena. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena.
diantepke. Dimas Antarsena. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatut Kaca kok jenes. Minggir nyuwun pangapunten Kamas nyuwun pangapunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Garuda rasa melu omong. Iya Dimas. Ora usah omong. Ora bakal omong Dimas. Agene demes. Demes wae. Iki engko ana Antarja karo Kaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampean sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Ya Dimas ku lho ora iku Dimas. Ngono ya Kakang Gaca. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget kok, Gong. Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget Ya, until bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing nemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan Irak do kaget kabeh. Buku karepe Dimas Antarsena. Karepe si Adipi aku dadi kaya ngene kahanane. Dimas iki piye aku dadi kaya ngene kahanane kok sik. Aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja, Kakang Garuda. Kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah. Lah kok dadi iki eneng Gatut Kaca. Dimas iki sapa? Lah kok wani membo rupa lawan pun Kakang. Iki sapa Dimas? Wis rasa. Dimas Antarsena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae. Iki kok dadi aku bingung. Ana Antarja loro ana Gatut Kaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatut Kaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatut Kaca sing teko ning mapan kene cetha kulit telik Mangindrajala. Ingkang membo kadangku loro. Yen ngono apa kelakon lak gampang ta? Ula kok ming gampang banget Dimas. Ngapusi wong loro kae iki gampang. Kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas dengkulmu mlocot kuwi. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep ngopo kowe ora? Salin. Wah, lho anggo gamelan barang ki piye? Kecekel ya, Tru. Tapi arep dadi Gatut Kaca kok emoh salin ora. Kaya asik ya. Aku dari Gatut Kaca dadi ganteng banget ya. Ayo golek-golek cewek. Oh, niat pancen arep sampe naik dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pak Dewi Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, Werkudara teko. Wah, ana sing modho rupa aku bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing cacrat sertane bawana. Ayo, iki nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatrana nampa krasana. Weh, adalah persis. Aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba lho. Ana sing mani jajalan sing gawe bawane iblis ana bodhi jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan kau Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi ora iso kowe ora iso, aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antarsena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, nek kaene ora do lapor kowe tias tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu,
Kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora mung tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atur sing Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane dipek Petro kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa terus-terus iki. Ayo nyatane ngono kok iso ora apa-apa. Hei, Petro kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindayi Prabu Ndarawati aja lakon dosa. Konangan Baladewa bontut ora krincong sikilmu. Nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Ayo, kowe kedotan ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi iki ketoke. Ora jajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso e asem. Ya wis Kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ampegan swara weteng. gede ta? Gedhe ning mambu. Mau Gedhe kok mambu ra. Oke wis. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Gedhe ki sithik. Cengele rada didingkloke cengele. Wis kurang sithik nek wangun, Baladewa kakangku, Kok munggah kok? aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah marah gelem munggah, nek dinengke mau munggah dhewe. Mbok aku ki wis ra normal paling ya, Truk. Wis kono udah rembukan. Awaram resbumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah entasane ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing ganti sawiko ing diri. Ora munggah medun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajek iki angel. Mesti medun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong liya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandang Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawangku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Iya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasa omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandela bontot. Werkudara sane. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Jare tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenake dhewe. Ayo lungguh. Iki dikon Baladewa sing kok ya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadeg kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku napa Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawur-ngawur aku Baladewa. Sing mburi kae sapa? Satria ing Jodi mati.
Raden Werkudara, cangkemmu gendhi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis candhak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing arep iki iblise Petro iki. Weh, waton bener nek becik. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Petro ora ganti ujung greten kok jeblok sewon. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodipati. Bojone pira? Bojoku ana ter. Waduh. Wah, duwe. Barang pun Kakang Prapto negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak sepinten karo patanipun ing Rayi Tadah Wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sareh piye? Ora trima ngatasi Nata Mandura Prabu Baladewa kembali karo menungso jajaranan. Setyaki, kathahipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu lho kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Madana sedaya. Mas Madana. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur culekan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku Pak mati nek. Sabar. Mboten sami sabar jotosi kabeh. Sabar. Koko Prabu. Piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe. Samenika ngaten mawon, samenika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Kok ora bulat ring kedalaken Kiai Nenggala. Weh, asal ngece arek. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa geraji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sang kali Raja Majapahit. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Pun sami kok ngatri mawon. Koko Prabu Ndarawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndarawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai kesemane kono. Inggih. Waduh ya. Ojo mbok bisa. Wah, itek-iteke men modar sisan. Ojo mbok bisa Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok gleleng. Wah, jeliteng dekul matos. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adiku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok larak ngono iki kok ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya Yayi. Wah. Gaisik karo kere. Wah, diece dino karo bujuting batur ketibal. Ora asalin cuwek kok Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna. Piye? Tolong lindungi aku.
Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi meleno semono gedene kuwi. Meleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak penake dhewe ora. Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna, iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Karena jotok banci di bansilatan. Kono to amban silatan aku ngono kok bansindi. Aku mbok bansilatan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, Piye-piye apa meneh? aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis ta kowe iki marahi nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis satu lakone satu ladeni. Sopo ae? Iki Bagong. Wasu. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi yo ora ngayu. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Amen sembrono. Lah. Apa ora kowe ketrujut to ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih. Ngarep gleleng sedelo kok ora entuk. Hai. Ganti yuk, ganti Gong. Ayo. Oh, iki asline. Wis ngerti aku kae sing mburi ganti ora? Ganti kok bandemi watu. Masa ngatungi kepel. Kepel rumadeng diadongke. Loh, beto kuwi wah, jangan kleru le salen. Petro iki randangan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, ngono ki ra mau setan to ora tenan. Dadi Petro karo Bagong mirang-mirang Rata Mandura. Nggih, Koko Prabu sampun. Sampun. Petro menika ngaten menika tentu wonten ing kongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wong enak-enak iki wong udut-udutan iki mesti karo cengenges-cengenges kae karo kesengsarane awake dhewe. Kaya bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara iki sapa? Sing ragil jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Tru? Aku iki le goblok ki eling-eling lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih kenang bae ya? Sama madhep iki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Weh, lah watune saya gedhe kaya iki. Kok saya antep putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak diketraki ora. Ndara Antasena. Wala cah edan kan kok ya isa-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Siadi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabe kok menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yai Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane waluya nirmala temajaki jateng mamulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Nyang Jimat Limasada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yai Kresna.
Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Lima Sada mbok asta tumuli Siadi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meneh karepe piye? Lho. Nun sewu Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki ora estu. Siadi aja gawe-gawe. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe akur dura. Menawi mboten mitados Setyaki, Wonten dawuh. mrene Setyaki. Lho niki. Mara matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae suwaning Praja Ngamarta. Koko Prabu. Piye? Apan kawula saestu Koko Prabu Ndarawati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lajar ku arepe dhewe. Wah, yen ngono pancen ana telik Mangendrajala. Ana durak mongke ing nyidra pustaka Jamus Candra Krasada ing Membo Yai Prabu Ndarawati. Lho. Menawi ngenten pustaka Jamus Krasada sampun loncat Koko Prabu. Wis diasta dening Yai Prabu Ndarawati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yai. Weh lajar. Gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kaya ngono kan negara Ngamarta Werkudara. Nggih. Kok Siadi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah guru mangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga. Yo, Lah. Monggo saiki Sedewa menyang endi? Bu, ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora kowe? Kandhani ngeyel ya gong. Heeh. Wong ya aja sok grusak-grusuk, yen to ngampun ngantos gunake netra batin Permana Jati. Supaya ora kapusan. Mergo sakniki nek nganti ora nganggonake Permana Jati niku wah, apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati dongake aja. Ae sloroe kok malah tandake biaya. Wis piye? Wis latar. Petro, Non, bapakmu loro to? Nggih. Kisane wae nek dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalimu di pustaka Jamus Lima Sada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karakadempel. Wis latar. Piye Antasena? Ngene wae Lek, anu Pakdi. Sampeyan rawuh ning Karakadempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Semar. Nek pustaka Jamus Lima Sada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa ming 4. Sawetara iki ora sak kabeh. Karo ngenteni Majelis Dewa le kundur ning Ngamarta. Karo sapa? Ae karo si Werkudarane kae. kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucuk. Cah edan. Ora nganggo utek. Nah, saiki karepmu. Lah terus pokoknya Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan ngomong apa anane? Majelis Dewa ditunduk Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara apa ku jenenge? Ndara Sedewa utawa Pak Majelis Dewa ditunduk karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Lima Sada ilang digawa nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun wonten mawon. Dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi. Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi 3 mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwa Darmakusuma kaliyan Ndara Nakula Ndara Sedewa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5. Mun di pustaka Jamus Lima Sada Werkudara. Nggih. Melu aku. Wah, Ora sah alasan. yo. Arjuna kantinen. Ngestokake dawuh. Yai Ajin perlu babarna pisan mbok kanthi rawuh ning Karakadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana ingkang bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestokake dawuh. Lah aku piye Kresna? Kok Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi
menawi Kresna ingkang beta pustaka jaman semasa menika sampun kecepeng Koko Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Kok tak balang sirahmu. Oh iya ngapa to gong melu-melu senengane ora. Ah gawe cekak-cekak yo, bali yo Trayo. Yo karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kantine yo Werkudara. Yo, Koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Koko Prabu kancanana. mistaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku. Yo, Pakde ayo tak derekake Pakde. Iya. Ayo Werkudara. Yo, Kresna.